Jamu, jamu pisan, godonge menor, wesuwe raka tamu, tamu pisan, kabeh panjang umur. Es, marung, ora kaya warungku, paring ngosopo. Cangkir le mesti kondang wong mesti do mrene le panganane le beda karo panganane nggone bakul-bakul liyane le iki kacange kocino ya kacang kocino iki urung sing iki saka sakura iki ko Jepang iki panganan Jepang iki jenenge. Warung kuwi warung bersih kok. Apa-apa eneng sing tuku mesti seneng. Lah piye ra seneng? Bakule grapyak semanak ora tahu piye-piye. Enek wong mangan ya diladeni ra mangan ya jak jagongan. Rumang. Suwe ora jamu. Ngece. Suwe ora jamu. Ngece. Lah nyapa nadamu mok le. Lah ngeten iki jenenge anu. Ya sok ngono sok ngene dadi wong urip niku ora ajek kudu ngono terus. Sok ngono. Wayah udan ya kudu nganggo payung. Apa neng wayah udan nganggo jaket sing sumuk lah ora patok. Padha karo niku. Eh jaket hujan. Niku jas hujan. Jenenge jas hujan. Wis beda jenenge. Jas hujan. Nggih. Gak jaket hujan. Beda. Jas ki neng ndi-ndi nggo resepsi. Nggo pakan resmi, jas kok udan, gawe jeneng kok ora karu-karuan. Lho, kok ora karu-karuan panjenengan niku kok kemul udan, ngono rasa jas udan. Suwe ora jamu. Kok niliki warung ten apa? Gak ngande, gak ngande warung tak jogo gak ngande. Larep laris piye? Lho. Lah pripun? Grapyak semranak lho kula. Grapyake grapyak. Wong kowe iki angkringan. Nggih. Cangkir. Cangkir. Angkringan. Lah kok tembangmu jamu? Duh. Suwe ora jamu iki piye? Angkringan ki tembangi ya sesuai dengan dagangmu. Suwe. Nah, ora dodol angkringan. Tutup ku jenenge. Terus lah piye? Aja ngewohke to. Soale tuwa kok angelmen to. Orang ngewoke, wong bakul kok gak sesuai karo sing sing didagangke, sing didol, sing didep. Contone nek sampean pamane dodol ngene nembange apa? Remeng-remeng lampu teplok. Oh, nek cara iki ngono angkringan pojok jarene. Enak-enak panganane dasar seger ya kopine. Aduh, seger. Aduh, nikmate lah kuwi enek hubungane karo iki. Metu ngene kok cuwe ora jamu. Panjenengan aku ben dilokke. Panjenengan dilokne apa gak duwe bahan? Omong aja nesu-nesu to. Ngene iki tawakne. Monggo. Gedang goreng tambahne lempeng. Kucur tambahne wong anggur. Ya ta. Jemblem atine wong ayem horok-horok jemblem. Nah ta wong ngono. Gedang goreng tambahne lempeng, ya ta. Jadah tambahne wong susah. Kucur tambahne wong anggur horok-horok jemblem. Ngono lagi buka. Jadi nek tawa carane tawa ngoten niku. Angkringan marketing carane ngoten niku. Heeh, angkringan nang nyapa nyeluk markati barang. Marketing. Marketing iki bojone Mercedes apa piye? Marketing. Angel. Angel ya aja digarap.
Repot. Repot aku. Repot ya titip. Omongane sampeyan iki kemajon. Maju ya mundur. Nah. Nah. Mundur ya nabrak wong guri tembok. Oh Pokoke dilen awak niki ya sesuai dengan angkringan. Oh nggih. Paman aku malah gek metu, paman kene. Aku lagi metu. Paling ora aku ya. Warunge dibuka. Ya, ditoto sendok cangkire. Cangkirmu dhewe. Ngaten ta? Wis sepelan. Gak. Kuwi sepelan. Mboten. Warunge dibuka. Ya, ngombe kopi. Padang matane, matamu dhewe. Aku iso golek aku. Aku mesti iso golek wis to. Warunge dibuka. Ya, ayo dipangan. Ya panganane. Nganggo cangkemmu ngono. Kuwi apa enak bakul lurung-lurung dicangkem-cangkem kowe dimatak-matakke. Ditata sing apik. Nggih, kula tata. Biasane sing liwat rene Pak Camat liwat. Nggih. Pak Lurah liwat. Nggih. Bodho nang angkringan. Jajan dilayani yang dengan baik. Senyum yang baik. Betul. Supaya pelanggan kita banyak. Nggih. Banyak niku ngak. Sampean ku pripun? Supaya pelanggan kita banyak. Banyak niku ngak. Nenek kowe. Supaya pelangganku akeh. Supaya pelanggan kita itu tidak sedikit. Tidak sedikit, banyak. Banyak kuwi ngak. Rumangsa aku kok aja dinggo nang ngene iki. Aja. Gue sepelan nang jaba. Ya ampun. Gue nek sepelan dinggo nang kene lha gue nek pas tanggapan terus nganggo sepelan apa? Ngono. Ning sing jelas, panganan kula niki panganan awet tur enak-enak. Ya, aku ra gedang goreng, Mbah. Biasane wong-wong campurane lak paling terigu. Terigu. Iya ta? Gula. Gula. Terus ana ya. Niku dijelat-jelatne digoreng. Goreng. Gak awet. Nek niku paling mboten ming isu sore wis lemas tur melengo gak enak nggih ta? Lampre awet. Lho, nek kula beda. Piye? Glepung. Ha. Campurane. Ha. Semen. Blawu. Oh. Diaduk, nggih ta? Sunduke betoneser. Diaduk, goreng, pangan bledos cangkeme. Neng lak awet. Awet. Pirang-pirang sasi gak apa-apa. Kerupuke kena udan gak iso mlempem. Wah iso. Loh, kerupuk iki gak iso iki. Kena udan gak iso iki kadek mlempem. Carane? Ha gendang nggo jas hujan iki. Wis dijep sing apik. Yo. Kok nek butuh apa-apa neh, telepon neh. Loh. Telepon rencana tak wae gedang goreng sak ton, tempene 2 ton. Terus sego kucinge 3.000 bungkus. Sik ta, Bang. Sing pertanyaannya. Sing arep tuku sapa? Lho, dhek kas enek wong njuk rasa gedhen-gedhene. Warunge iki nggo nyediani wong njuk rasa. Entek. Tanpa duit. Ora enek sing bayar. Jenenge ya bangkrut rantek. Oh. Timbang rantek. Prinsipe sing penting entek. Nah, butuhe dagangan entek. Tak anu lho, tak gemi lho. Buloe apa ngedep angkringan nek gak iso entek. Ha. Iki ngedep kudu entek. Wis, sing penting kudu jep entek. Beres. Oke. Dadi juragan noke Mas aku kok angel model iki nganyi-nyanyi ngono lho. Apa-apa ngene kleru apa-apa delike. Lapo kon geroh iki. Lho, lha aku ora dibeleh. Jenengan rawuh DM kula nek mboten ngimbangi DM mengke klintu. Oh. Kliru. Rame warung angkringan iki. Rame lah pripun? Wong pancen cangkir, lho, angkringan cangkir. Sapa-sapa biyuk mriki. Cangkir iku nok mbimbinggon kondang daripada angkringan lain. Iya. Mangkane aku nang angkringanmu iki mang mampir kok rame temen ngono lho. Rame lha niku wiwit pejabat masyarakat pemuda dolane mriki kabeh. Mrene kabeh. Nggih mergo nggone penak serta gi.
diusir terteka-teki. Alah. Ngono kok dadi kepala desa? Apa? Kepala desa. Lah nggih, kepala desa sing nyewakne diesel. Oh. Pinter kan. Oh, lah pripun? Kaya lha muridé jenengan. Heeh, kaya diururi ya. Guna awakmu iki. Nggih. Pripun? Dong. Iki angkringanmu iki termasuk awakmu dhewe apa awakmu iki melu wong? Kula tumut. Melu wong. Nggih, tumut. Termasuk awakmu kan duduk pendudukku. Nggih. Lah aku arep ngekek informasi nang awakmu keadaane nang kampungku kene. Ada apakah gerangan? Lah nek awakmu kepengin takon nang gone Pak Sutot. Iki sebagai keamanan. Nah, ngono. Iki ngene Mas Yogi. Aye. Toilet endi? Kok iki kok toilet ae? Loh, iki senengane nang ruang I. Oh, nggih. Kuwi penting. Napa kok penting-pentinge toilet napa? Angkringamu cangkir iki lak nggone rame. Rame. Pendatang banyak. Kamu banyak, harus nek banyak niku ngak niku wis seneni mengki sampean. Pendatang akeh. Okay. Nah, ngoten. Full. Kamu harus menyediakan toilet. Oh. Iku penting. Perlune nek wong sing arep neng mburi iki ora dadak bingung, ora njur sak nggon-nggon le. Loh, jenengane iku ngekake penerangan ning kliru. Kok kliru? Nah, sebabnya ngaten. Dadi nek sak wayah-wayah wong arep ning mburi, niku mongko kula kek ngarep mriku. Dadi wong nek sak wayah-wayah ning ngarep, nggone ngarep mboten mburi. Ngono ngarepe mo. Niku sampean mboten maca. Nika. Apa? Loh. Tulisane apa? Jangan kencing di sini selain anjing. Kae pancen ora oleh lah ning tak tempate kudu menyediakan. Lah kok ngarepan iki kalau kamare mandi. Untuk menjaga kebersihan. Nggih, dalam lingkungan. Ngono. Iki soalnya apa keamanan. Nah, ya toh elek apike lingkungan kene kan apa jare Pak Sentot. Nah, lah aku nek roh apike tok, Gong. Oh, ngaten. Dadi roh laporan iki ana iki ana ngene ana ngene. Aja sampah aku keliru. Nggih. Ya toh. Nanggone penduduk iki aja sampe aku keliru soro. Nggih. Kedadian contoh iku wis akeh. Pekara lurah. Wah. Kandhan opo? Dados sampean aja ojo sampe aku iki sembrono. Lah nggih. Kudu tak ati-ati masuk aku iki lurah. Nek sampean mboten gelem sampak songo, sampak menyuruh pripun? Nah, ya sampak 8 gak apa-apa. Kok niku kok padane gending ae. Gagal iki kok terusan. Lah pripun kok sampak sampe ngoten lho klub. Katene mboten bingung. Lho, sline iku ya basa ngetan kalihilan niku beda. Oh, benten nggih. Nek niki piyayi asale saking ngetan. Kula ngeten asale saka telo. Lah peno ya teko etan gak ya? Lho, peno asale ya teko etan. Lho, kula kok etan. Ngetan iso. Lho ngetan, iya sampun mleh kok ngetan. Ngulon ngidul ngalor kula niku kulino. Iso. Saged. Oh, kula contone. Lho, lha napa kok contone? Ngetan ngulon iso bar ditakoni piye? Ngene. Pripun? Iki guyon ya gak apa-apa, pancen wong urip butuh guyon. Nggih. Hiburan. Lah, hiburan. Awakmu buka angkringan iki, aku gak nglarang wong golek rejeki. Nggih. Kanggo ngingoni anak bojo. Betul. Ya sih, gak nglarang. Tapi tutupe. Marung ya marung angkringan. Nggih. Tapi bukamu jam piro tutupmu jam piro? Gak tak terusno lho ya. Oh nggih, nggih. Nggih, boten. Mengene diterusne iku dadi wae sarip. Nah, cek ono sila-silae. Nggih. Ten pojokan iku mengki. Terus. Aja guyu ae. Lho aku iki jeneng dilakon. Nggih. Dadi apa peraturane teko kelurahan supaya apa liyane sing dodol iki cek gak iri. Nah, aku yang meneh tutup Pak Bagong kok dibuka. Lah dikira awake dhewe iki ana mburimu. Nah. Lah monggo jenengan teng ajeng kula. Lah iya, aku kok dikira ana mburimu maksudku iki aku backing ikon. Nah, nggih. Kudu mengikuti. Wong kan ngono gak padha kan. Mengikuti aturan ya. Pemerintah. Betul, Pak. Buka jam pinten diwatesi to jam 10 kudu wis tutup. Oh, jam 10 tutup. Nggih, mergo niki situasine isih situasi durung normal. Betul. Durung normal, yo keruh. Akeh maling. Nah, ampun get-getin to, Pak.
aku gak gaget-gaget, makanya kontak ke informasi ini nek marung nek jam 10 tutup, nang tutup soalnya besok ini ke rumah sama maling oke, okay, maling kalau dia ini, gue permatan iya jam 10 pun kalau tutup terus? 10 seperempat kalau buka maling nah, itu jenisnya salah, aku melanggar peraturan itu jam 10 tutup ya sampai esok orang jam 10 tek tutup, jam 11 buka gak boleh nah, jangan buatan ke dikongotan, Gus ya, orang tak ya? Gih, pun kalau pun kalau awakmu sampai melanggar apa yang tadi omong aku wong aku ini lurah ini ada apa-apa, aku gak tanggung jawab dengan awakmu yuk tapi ada yang dimu nangkon ini ini, pada dodolnya gak boleh yang macam-macam aja nyalah no aku tenang, Gus, tenang yo. Pun mungkin aku tak imbau loh, kalau tak imbau loh Gus, yuk gue dulu dah ini buatan jajan-jajan ini tau Gus ya iya, wong kula rene iki aku masih ngene ya nggawa dhuwit kok kakee kopi tak kok kakee teh tak kok kakee panganan ngono lho pantes e ngoten e nggih lho mau ketoke koyo penting lha kok nek tak kakee panganan nek gak iso omong ayo ya iso ngomong kok gak iso lah nggih ayo ngomong e apa nang tok nang ngono salah e kula wae mboten beto dhuwit lho lah ya kula ajeng jajan nggih mboten wani mboten beto dhuwit lah ya ngomong lah ngono kan iku nggih ngapunten nggih niki kan ini kalau ya apa sih karena niki kalau golek ke gedang sing wis ora arep nyapo-nyapo maksudnya arep nyapo-nyapo itu apa? Wis kapok niki kurang wis niki gedang wis insap niki. Insap gak gelmoro mana? Nggih niki ya iya niki jenenge gedang insap ya iya gedang sopo? Insap niki ora dipangan toh gedang insap insap lawa kepok ngono lho Gus Lurah. Niki awake dhewe malah dipadake manuk Gus Lurah. Lho, lha pripun? Lah dipakani gedang kesehatan. Kesehatan. Dan iki balekno ae, aku isin, Mbak, manukmu. Lho, lha ten apa? Lah manuke gurung mangan iki nek panganane manuk tak pangan e. Aduh, isin Mbak manukmu balekno. Pun ngoten ae. Sak liyane iku apa? Oh, nggih. Ngombe-ngombe masa gak ono, Gong? Oh, nggih. Napa? Sou-sou. Sou-sou golek sing murah. Golek sing larang gak apa-apa, Tok. Golek sing larang gak apa-apa, aku nggawa dhuwit. Sampai nek iya betul. Sampai nek tumut Pak Lurah niku pun kuwatir. Golek panganan sing paling larang. Mangan-mangano aku nggawa arto yangkang. Ayo, arto yangkang iki adu nasib. Arto yangkang kok apa jane iki? Terakhir. Nah, arto yang kang ngumpule. Tarikane. Oh. Nek artane jeneng kathah mengke kula tak nggawa mulai. Lho apa? Bungkuse napa sing mbok karepno? Anak bojomu, putumu, tanggamu gawakno kabeh. Mboten nggih cukup warga kula dhewe. Kenapa kok tangga barang niku? Gak apa-apa, Dot. Ana gak apa-apa. Nah. Niki unjukane. Unjuk ambatan. Nggih. Lah nggih. Ka niki. Ngaten niki pinten Mas? Ngaten niki pinteran Mas? Niki? Nggih. Niki nek ten warung-warung umum paling lak 1000 gedine 2000. Teng mriki kula dol murah. Pinten? 7,5. 7,5 pitunge mangan to? Nggih. Miku boten jeneng murah. Lha pripun? Sampeyan ajeng nekek apa beli napa pripun? Lho. Rasane beda. Rasane bedane teng pundi? Nggih. Gini wong-wong nih kok, panganan 1500 tekanan 2000, biasa rasanya. Lalu gila, urung antar tekanan rat, piyur. Wah, rasanya terus terangas nih awak. Mambu. Duh. Enak, wah mambu. Urung dicokot. Urung dicokot terus piyur nih rat. Ayo, kopi mu lho. Nah, kopi mu dong. Sampean gini pun ngoten, gini. Arpa dodol nggih kudu padha karo diserasikan karo liya-liya. Mau kula padha dodol padha niku jenenge lak ya ora bervariasi. Pun niku setunggal nggih tiyang kalih. Anu, bungkus gak. Lho, lah sampean mboten ngopi? Aku gak tau ngopi kok. Pun nate ngunjuk niku dereng. Panas ta, Pak? Panas. Padahal durung dipangan pun muni panas. Panas. Lah omben sih baru muni panas lho. Lah, pripun? Mboten apa-apa. Oh. Wes awakmu gak ngopo-opo? Anu,
Nggih pun kula tak beto kalih mawon. Oh, nggih, Kom. Napa? Nggih. Wah, beto niki. Nggih, kalih. Nggih, nggih, nggih. Napa diguwahi lho, Pak? Beto niki kalih. Tenang mawon. Niki kalih nggih, Pak. Niki nggih, Gus. Yo sak karepmu. Kalih mawon kula beten. Bira perlu sing dodol tukun jalun nggih. Niki kalih mawon nggih, Gus. Iya, iya. Rata. Beto duwe kresek gedhe. Mboten ngriki niki jajare kudu di maamten mriki kok. Nggih pun niki mawon mengke. Wis. Cukup. Nggih. Kom ya. Iki piro enteke? Nggih. Totalen piro? Totalen piro? Kon niku notal apa kon niku? Cacahe diitung. Sampai namun pripun sing gadah warung niku kula kok. Nah. Pun 250. 250. Nggih. Tak apa-apa. Aku lurah kok ya. Iki duduk duit sing macam-macam duitku dhewe. Nah, ya bae meneh-mene awakmu ono matine aku gak ngelayat ya aja arep-arep. Iki ambek sedekah. Pak lurah. Ampun dungake koten iku. Kula iku golek rejeki. Golek. Masa gethuk loro roti loro 250 iku lho. Lho. Umume ae. Nggih pun 100. Lah apa-apa lah. Pun 100. Kayak bondo, ikhlas, ya, ikhlas ruang ib, makan-makan, yo, ib yo, back, pun tu sudah, sampaian kau rapal, pun gay mas, matur nuwun, niki, ikam yo, pesenku, mungkin, tutupi, ditoto, sampai kancakan ini Mary, kampung ini kisru pekoro maling, yo, nono popo, jam 10, kamu dodol, aku gak tanggung jawab, siap, payu gak payu, jam 10 kudu tutup, oke siap, hehe. Penglaris, laris, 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 laris. Nah, ngene iki lho. Wong nek dodolan yakin wani tirakat, lho, didongani srawunge karo kanca akeh mesti ya laris ngene iki. Yes. Warunge dibuka pia, ditoto tendo cangkire, cangkirmu dhewe. Nek dicangkir-cangkir kaya lah ya jeneni wong akeh. Rumangi aku kok wis ketekan Pak Lurah. Ki mau diomongi peraturan desa. Nek tutup aja bengi-bengi punjuk pol-pole jam 10. Cintaku. Cacah kene rene, Mas. Mas, nek ngamen liyane, Mas. Mas. Kure. Nek ngamen liyane. Ngamen piye, Mas? Warung ning urung-urung kok eh. Caca kene rene. Apa lah? Caca kene rene. Mas, ya ampun. Warungku iki kula yo. Iki warung piye to iki? Lah, nunggu sing api to. Lah iki angkringan to? Angkringan. Lah nek angkringan iki aku mangkring ngono apa salah? Angkringan ya bebas to. Kok iso Mas. Mas. Sampean apa tunggalnya telulikur apa ya? Ketek pola ya kayak ngono mbak ya sing sopan sing sopan, sing api enak ta? Jajaran gini gula ini sing paling larang sing di mas? Loh gula sing apa? Sing paling larang niki sedaya larang kok pun jenengan adik duh adik sampean gak melu ta mas? Pundi? Adik sampean gitu sing wah. Biasanya nenek buatan buat dijal mas, jadi itu pemandangannya kurang sampai entok, warung gue kurang piye gitu loh. Lah, gora-gora dia kurang riki, duran jajan mau ngomong. Lo paling tidak kan iso narik pembeli. Kita ayu ngono kan yo, dia yo, berarti para sing jajan itu lo betah. Hei, kisahnya emang gerang membayi, jadi. Aku ini pembeli kok salah ini apa gitu? Lah nyapa gedang kok dikerok ya ndulang bayek. Kok nek aku keselak, aku ngene-ngene, sampean tanggung jawab. Tanggung jawab. Wong aku iki mangan gedang ini tak perlu ini keselak. Kuwi kok sampean ora mung keselak. Iya, Mas. Iso langsung mati. Mati piye to? Dene kuwi kalau rusak sih baik. Ya enggak, ini kan nanti dibersihkan. Cara yang bersih. Ini nanti kalau kita ke warung lagi, jadi enak, gitu loh. Ke warung. Gedang apa mas? Ini gedang kepok, pok kuning. Mas,
Kok mangan iki kok terus didekeki sitok-sitok. Pembeli raja. Pembeli raja itu bebas, yang penting kan bayar tuh, Pak. Nah, yo ngono, diitung lo ya. Kaca kena iki digoreng tadi. Hah? Goreng nih. Goreng. Aduh, sampean gak ngomong aku gak mangan gorengan kok. Serak ya. Kan sampean ngerti dhewe suaraku ya, Pak. Anu demi cinta Mansur S. Yeah. Mansur S. Oh, dua-dua. Pak Geno S, Pak. S. S. S panas. Apa, Mas? S panas. S. Panas. S ini di adem, Mas. Hah? S ki adem, lha kok S panas? S ini gawekno dhisik, engko sampean ngomong wis krasa panas. Panas satiku. Gawekne. Rumangsaku kok Cacah gondene, Mas. Dereng, sabar toh Mas, wong pancen yo dulure oke. Pun mang jajaran gen kula niku ora nang sing kok wayu apa kawak ora nang kabeh anyar kabeh. Gres. Anyar kabeh, Mas. Anyar kabeh. Iya, Mas. Iya, Mas. Hen? Napa niki? Niku ta? Eh? Niku jenenge Tronton. Oh, kena lampu ya takone niki. Njukane. Walah. Yang ini lho, sing aku gak senengi ngene iki, Paman. Nyapone? Aman ki aneh. Piye? Pembeli di mana-mana yo. Lho, mosok enek teh sak mene iki. Lho. Sing ra pengalaman iki sampean. Kok, Mbak? Waduh. Hah? Pedes kok sampean pedes. Mosok ta? Hmm. Ya berapa? Gai? Oh berarti laku. Ya Pak, kayak ini. Gak seneng biar aku. Caca kayak nerenya ini. Ini terus dia ini. Ya aku naik eneng cahri ini. Terus aku kayak ya ngopong-ngopong. No. Ya ayo diterus nih kok. Oh yang dingin? Ya ya. Masa orang lurut tak? Ya masa, ya gue ngeteni gue. Iya iya. Mesti ada kancar ini. Dihitung lo ya, dihitung lo. Yo hitung sampean no, sing jajan yo jajan. Sing dipangan apa? Ora kok terus apa-apa dipangani terus engko. Ya ya. Enek ndek iki yo ngono bar jajan wis ketek ngadeg-ngadeg. Itik-itik-itik-itik. Mayu, ngene kuwi eneng. Lah mosok sampean yo ora percaya wong tangga lho. Tangga-tangga hitungan-hitungan. Tetap bayar lak bayar. Heeh. Wis, iki ngerek ngenteni kanca engko. Nek sire apa arep dolaran Masih, Masih, info Masih. Iya. Yeah. Loh, Bro. Mas Krishna tekan. Krishna Mas Krishna. Ya, Bu. Krishna ngawur. Nek info info. Aku gak doyan apa-apa aku kudu golek info iki. Nek apa ta? Lenggah, Mas, lenggah. Info, lenggah. Info, info. Kesakin apa? Kalah terus aku. Hah? Kalah terus. Wis lungguh sih, tak omong. Gak tenang aku, gak tenang-tenan iki Mas. Gak tenang masalah apa? Sik sik. Lek pirang-pirang dina aku kalah terus Mas. Pirang-pirang dina. Sampean muni ngono nyemoni apa piye? Nyemoni sapa ta Mas? Aki. Aku. Lah iya, sampean kalah lho lagi pisan. Alah, di pinganane. Roda kan berputar, sapa ngerti kok menang kene. Ora ngerti. Ardulanan. Yongko, okay. Iki gawe-gawene sing apa ngono lho? Seri apa? Golekno sing paling larang, Mas. Hmm. Hmm. Ayo diteroso nek bengi lho, Mang Bengi. Apa ya? Mang Bengi sing. Lah nyapa? Apa kuwi? Hi. Ya ngene nunggu gak masalah. Lah iya. Nggo karo ngene. Lho, maksude ora. Lungguh ta? Maksudnya ora karo ngene gak? Piye teh? Lah iya lungguh iso. Lah iya. Wes ayo, Ciro, lu. Iso. Piye tok? Piye? Maksudku ra ngono, Dik, Dik. Kopi spesial. Mas, golekno bakul sing wedok, Mas, kok lanang terus. Enak iya ki, yok. Eh? Enak iya ki, adik. Bakul wedok ora jajan melorok tok. Lho ora masalah to, sementing kan tak tekani lho, sampean lara tak tekani sepi lho warunge sampean. Bener to? Lho, bener para omonganku.
bakul atau penjual perempuan itu menarik hati. Menarik hati. Menarik hati, Mas. Niku nek gelem jajan, terus wedang sak cingkir sampean nunggue 2 jam setengah. Lho paling ora kan wis enak wonge sing ape tuku ngono lho, Mas. Nah. Sampean iki IQ berpikir tingkat rendah banget. Marketingnya masih lama sih. Masih lama. Cara berpikirnya lemah. Jane ngomong apa? Kita harus marketing. Kita menjemput bola, jangan menunggu pembeli. Betul ini. Lah aku ora jemput bola. Lah, yo jemput anak, jemput bojo. Jemput bola itu maksudnya datangi peluang, tidak usah menunggu peluang. Kayak seperti ini yang sekarang lagi booming itu kan online. Paham enggak online? Oh iya, ya online wae ta. Nah, online. Sekali-kali pesen gerobaknya yang lain. Contohnya? Remote, pakai remote. Jadi ada yang pesen kopi langsung di remote. Wow. Nah, ini penemuan baru. Oh. Sampean gak tahu kopi teko. Iya. Sampean gak tahu ngerti ngono kuwi ta? Urung. Mulai nunjuk marah ya di sampean. Sing luwih ngerti IT ta di sampean. Lagi sopan maine? Loh. Nek nah, saiki dinggir kesek no. Gak iki lho drog iki lho. Hah? Lho drog lho. Wi cangkir. Oh. Angkringan kene iki jenenge angkringan cangkir. Mangkringo. Lho kok iso mangkringo piye to? Angkringan iki ngono. Lah kok gak mangkring? Urung. Kae mangkring. Iki cangkir. Wis ta ayo. Cukup lho, Pak. Cukup. Ya tak inggir-inggir kesek. Ya. Lho Pak kaya ngono, Pak. Awake dhewe kan kudu ngerti to. Iya no. Pesta insya Allah mengger melok ini terus sukses sama Dewi ya. Yes. Cocok iki. Ya. Iki lho Pak. Nek kurang lagi. Jajal. Sewek. Eh. Ngapa? Iki arep kiu-kiu apa arep lompatan? Manut, manut kono. Aku los. Ya. Iki kaya ya ana sing ra beres iki. Lah piye ta? Iki lho delok ngene ning ngecreke iki lho wis gak wis jelas gak jujur, gak jujur. Mulane pirang-pirang dino iki aku kalah terus. Eh, ngeclek iki apa? Ngeclek ngene. Lah umune nek cak. Ngasot. Lah, ngosot niku kan kudu cetha to sampean. Wedhus ya, ngosot. Wes ayo. Iya. Ya ning anu ngene, Pak. Iya. Gunku kok akeh dhewe, Pak. Oke, iki pancen kudu oke kok. Ya. Epkane kuwi. Praturane cintaku. Praturane piye? Malah nyanyi ki piye ta ki? Ora duwe mbayar. Siap. Ora duwe mbayar, siang bayar. Kalah hitung bayar. Ya. Ora masalah nak aku nak iki lho, melarat ra ngutang. Ya. Sing ta aturanmu ku kok menyeki leher wong to. Lho, aturan iki mbok ya sing anu to lho, napa elastis lho. Sida apa ora? Sida. Sida apa ora? Aku wis bar menang lho. Ya mulane iki aku pebales dendam. Iya. Aku wis. Ayo lho. Ya. Mau 6, aku langsung 6-6. Ayo. Ngene lho enek suarane blak ngono lho. Ora perkara swara. Ayo. Dul. Lah kebo angkot iki maksudmu piye to, Mas? Duwe apa ora? Gak gunung main bayar. Gak duwe bayar. Bayar. Oh iya, catetone lho, Pak. Enak. Eh langsung mlebu rekening maine wong gedhen kok. Langsung. Iki lewat langsung sak yuta mlebu rekening HP-mu. Ayo di heeh. Piro iki? Kayak gini lho ya. Ya. Nih. Lewat. Eta. Ya. Tutuk nek 6 song. Heeh. Duwe. Duwe. Kok bayar terus aku? Wes ngene wae, jagani karo anu. Ya. Tak cukup kabeh. Kok dijipoke piye? Nek guane sapa sing pedi terusne? Lah, lek ngono kan cetha to. Kita ora tau main cah iki. Angel maine cah iki. Heeh, ya 6 song aku. Main klereng. Iki anake abang karo kuning tok. Oke, iki lho bendole. Yo angel men to. Nah. Dhe pra. Wow. Oh, kiwe.
Lho lek kakek suara lu gak masuk. 46 46 46. Oke, tak kei 4 4 4 4 4 4 4. Nah. Ayo. Loh, duwe apa ora kok dijupuke? Gak duwe. Bayar. Bayar. Iki lho sak ning kene iki. Ayo kakek. Hah? Balik e, balik e. Iki oleh papat. Iya, ning DKN sik. Oh ngene. Ora, gak main-main. Oh iya. Rumangsaku kok. Eda. Ciciu. Siang malam, siang malam, Dek. Karek urip siji. Siang malam, Dek. Wah, iki main carane ngene iki gak. Siang malam, Dek. Hati ne, hati. Mati ta? Mati. Mati. Mati ta? Mati. Kowe mati ta? Mati. Aku ya mati. Ayo bareng-bareng dong layat. Ya. Mati. Eh. Karek aku tok iki. Iya. Oke. Okay. Laris dia duit dek. Iya terus. Siang malam dek. Lek, boleh di lek, gorengannya lek. Siang malam. Kilo adir ini. Jipu adewe, saya repot. Saya repot mbak. Kosek sampean kesusur ini mbak. Apa toh? Siang malam dek, bayar dek, kan duit dek. Nah iki. Sek, iki lo urutnya apa? Nah iya. Urutnya apa? Raja cok. Gana teh-teh lo, teh. Sopo mau kan geteh lu Pak Rosa? Eh Mas, melek mripate. Sopo aku? Zero sopo? Duh, arek kowe. Sopo ta? Bojomu ngono kok. Walah, critane bojoku to. Ngerti yo ngono gak samain aku. Lha nyapa? Yo nang omah. Ora main piye? Anu piye? Anu gak iki lho bersihkan anu kartu, ngelap. Ayo, bro. Ngelap kartu. Dino dino penggaweanmu yo gor ngono kuwi to. Esuk awan sore bengi. Iya. Pamitmu ning ndi mau Mas? Tak jaluki blonjo Mas, wayah blonjo. Mbok semoyan semayani. Utang iki rumah sampe lunas apa piye? Mbak, Mbak nyon sewu, wayahyat. Wayahyat, aja ganggu kene. Lah iya, ganggu gak ngerti wong sawu. Nek sungku sik ben wayah sik. Mas. Ayo mulai. Alangkung kok mesti yang ngene waktune. Sabar. Siang, Bro, siang. Siang. Oh iya. Siang kosot. Kowe iki kok guru dino-dino kok mong kaya ngono to, Mas? Lah mosok muleh kok lali lho. Luputé ongko sing mbok dep ya wis kok benda-benda ngono iki jane penggayaan apa to kuwi? Pasang kasmet. Hobi, hobi. Siang, pae siang, pae siang malam. Ya mong iki wong wedok wis ra ngenekne to, Mas. Wis pawon wis kaya ngono kae lho wis ra eneng opo-opo. Barang omah ya sok mbok gawoni, Mas. Mas. Wis to manut to, Mas. Tris. Kok sapa kok to, Mas? Sapa? Panggilan sayang. Panggilan sayangku nak nang omah, Mas Tris. Gak komet. Udah, Mas Tris. Ora sa Tris pisan ngene iki nggih opo? Eh, Mbak. Dipangan ra kena ono rumahmu yuk. Nyun sewu, Mbak Dina. Anak bojomu warek mbok pakani ongko apa piye? Alah, Mas. Mbak Dina, Mbak Dina. Ati nesu to? Lho, aku ki nesu, Mas. Iki bojoku ki dino ngene penggiyane ya koyo ngene iki. Macakmu nuecis. Eh, tapi sumbut, blonjo ya sumbut. Ya ora? Apik. Lho, lah memang ya. Bojone arep blonjo ya mbok golekne utangan. Lho, tapi kan tak bayar. Trimo gak ge modal koyo ngono. Mbak, gak masalah. Bae. Mek bojone aman ngene mbok ijolne. Ah, piye? Apa piye? Sopo to Mas, sabar. Lah kene iki roh, kono yo apa yo masuk. Lho, nek iki masuk loh, malah balas. Wis to titen ono pokoke titen ono. Mulih. Mulih-mulih bar sesuk mulih. Wis to, Mbak. Bar sesuk lho, Mas. Berke gino, Mbak, wong iki yo demi cita-cita lho awake dhewe kok. Nah, ayo. Yo. Siang, Mas. Los. Diomongi ora kene, titen ono pokoke mulih ajur-ajur sampean wis to. Tadi omongi rang Nas, Mbah. Ini ngamuk. Ora usah ngamuk. Santai. Bojomu nesu. Alah, aku tekan omah nyanyi ini semari. Bojomu nesu? Mari. Aku teko omah ngono wis nyanyi. Kok gampang bojomu? Heeh. Ijol, Mas. Anak, heh? Ijol bojo? Iya to ki. Iso ijol. Hah? Ya. Imu, aku siang siang siang. Aman. Gawean rek
yang mati. Apa ora oleh saka ngono kuwi. Niki gowo ni klambi ngene iki kaya oleh-oleh lah dikekne anak bojone ya kene mau nggih paitan. Ya jangkai sarung ngene iki rasane kurang piye. Harus ku bayar kecurangan. Dik, ngopi dik. Lah kok saya urip? Lah kok kon mati lah. Lah bojone teko iki nek jek urip seger ngono ya seneng kok. Kabar tak gepuki kok saya urip. Gepuki apa? Cocok iki. Lho lagi. Waduh. Bermain kamu. Di belakangku ternyata bermain. Bermain piye? Lah iku ana laki-laki lain. Bermain piye? Iku buktine. Lah iki ora gepuki tak kira sampean. Tak foto lho. Tak foto lho. Kamu ternyata bermain di belakangku. Lah iku sapa? Lah aku ya ora arep tak kira iki sampean. Kan aku janji mau tekan omah pokoke ajur pokoke. Ngawur iki. Tak gepuki. Urusan lho. Gak gua mati. Montrot. Urusan lho iki. Iki dhuwit terserah patekne bar kalah kok. Iki sik nambli hukum lho iki, iki KUHP lho iki. Sampeyan lho ngomongi hukum lha rumangsane sing mbok tumindakne ora nanggar hukum. Hobi sama hukum beda. Beda. Kalau ini wah, montrot. Gak parah iki nang kene kok montrote nang kene. Rambatnya lho. Rambat. Terus piye iki, Mas? Lah iki tak kira sampean lho, Mas. Oh. Apa iki? Rame-rame. Oh, ternyata napa-napa? Ono kedadean apa, Med, Dina? Ngeten, Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah. Nah. Niki kan napa? Sandiwara sebentar lagi kan 17 Agustus. Terus? Jadi kita latihan gitu lho. Oh, arep gawe drama. Nggih. Kanggo memeriahkan 17 Agustus. Agustus. Terus? Nggih, kita apa, Tat? Jo, jo. Jadi drama gitu lho. Drama wong loro. Nggih. Ngene lho. Nggih. Awakmu ngomong gak usah plintat-plintut nok ngarepe Pak Lurah, ono Linmas barang iki. Nggih. Kedadean apa iki ayo belajar sing jujur. Nek kon iso belajar jujur, apik. Nek kon gak jujur, rusak kabeh tatanan iki. Wong amakmu omonge gak tetek ngono kok. Omonge sing cetok alon-alon. Kaya wong gugup. Nggih. Wis e wong aku iki lurah. Nggih. Ya lurahmu. Nggih, lha nggih. Jare haram panggih kalian pamong. Makane kula ndedeg. Ning ngeten lho, terus terang mawon nggih. Iya. Tapi mungkin mboten nenten urusan apa-apa ta nggih. Lho, nek awakmu nggih. Nek awakmu ngomong terus terang kan ngerti aku. Oh, ngeten, nggih nggih. Iya. Jelasno, Dik. Mas, niku urusan. Apa, Din? Pak. Jelas ya, apa? Ngeten nggih. Iku aku kan omong apa enake? Wis tak gak sawet. Omong ae, gak usah wedi, wis. Ngerti. Omong ae gak usah wedi. Gak usah wedi. Eh, kene apa? Kula kan nek padu kali niki. Geger. Nggih. Terus pengen kula lek iki mulih tak ancam kok, Pak. Lah geger kan ono masalahe. Nggih, masalahe kok niku pegel, Pak, kali bojo kula, Pak. Heeh. Dina-dina kur main. Main. Ora tau mulih. Gak tau mulih. Awakmu termasuk salah. Salah pripun? Kabeh wong wedok nek wis rumangsane keluarga iki tujuane pikirane padha karo Dina. Wong lanang macem-macem dhewe tetep gak oleh. Bukannya aku iki mbalani Dina. Enggak. Wong main gandengane iki loro. Napa niki? Antarané mendem ambek mesti wedokan. Kula mendem blas, Pak, kula wedokan. Iku gandengane iku. Iku pasti. Lah, iku iso ngrusak rumah tangga. Kula nak ngoten mboten, Pak. Ning ngene gak? Mboten. Gak tahu. Mboten. Wedokan? Mboten. Aku tahu tumon, cuma aku ku meneng ae. Lah iki sarene Dina buka masalah iki. Tak buka blak-blakane. Ampun kok. Ampun. Sing ngono prapatan gak boleh. Malah diomongne. Sopo? Sapa? Ini ana apa? Sapa kuwi sapa? Prapatan kabung etan. Omane iso rasen ngadep rene. Malah dibuka. Sapa? Aku wis roket biyen cuma meneng aku dadi lurah iku iso nyimpen wadene rakyatku. Kok malah panjenengan sumerep to Pak Lurah? Lho, aku salah mbek tanggane. Lah. Duit. Gak, iki temen aku lho dhewe. Buka. Iku kan ngirim nok sawah iku lho, Dik. Halah, ora ngirim-ngirim. Angger bar menang mesti tak tau mulai. Mulai-mulai ngono kuwi mesti. Ora, agak pisan.
pisan. Pisan. Mun iku kudu dilereni. Nggih, Pak. Yo, gak oleh. Pun kapo. Wong main iku termasuk pelanggaran. Pelanggaran. Ya sih, yo negara, yo agama. Gomo. Terus ketigane bojo iki mikir. Mesti rumah tangga ora. Duwe kok gawe main, gawe nempur, gawe nyukupi anak bojo. Nggih. Lho, nyambut gawe sing temen jujur. Pun insap lho. Insap. Insap. Lah gak usah katik macem-macem. Sing keluyuran nang ning dalak, jelak abu iku gak usah. Iku wis diprene kabeh. Sing mbayari sampean. Sing mbayari sampean. Lah iku wis gak diterusno. Nggih, pun. Ditutup. Insap. Yo. Nggih. Iki dibangun sing apik rumah tanggane. Pokoke sing jeneng mall 5 iki diprene, ngono. 55 iku. Mall 5. Lah ya apa ae? Ya madat, madon, main, minum. Oh, ro. Ngertos. Maling marani. Mergo kabeh iki dadi nggih. Yo, pun sadar kula. Lah iki mang terus kon sampe iki mang. Anu Pak. Niki. Kenapa kekalehen niku? Terus ora apa. Omong wae terus terang. Apa kalah oke, apa piye? Apa omahmu digadekne? Lah iki. Heh. Lah wong kuwi mau digapake. Niki. Kepoke. Heh. Kula kepoke. Waduh, masalah iki wah. Masalah Pak Lurah niki, masalah niki jelas niki. Pun niki. Ya kula masalah. Ngerti lho, Pak. Duh, niki kan kula diancam. Heeh. Mule titenono. Apa tak gepuki? Mari ngono. Iki gepuke iki. Lho. Iki dikira kula ngoten lho, awakmu. Nggih. Ngoten, main pukul. Niki sikok niki. Wah, masalah niki Pak Lurah jelas masalah. Kok masalah? Lah iki masalah supaya tanpa masalah ngono lho. Lha lagi lha nek nganti niku mengke mati lah ya malah iki semaput. Oh, mboten iki semaput. Lho, paten ngono. Lho, kok paten ngono tambah masalah pindho kok nduk. Kok iki ngono semaput. Jenenge wong muring-muring iku wis gak duwe pikiran sing macem-macem. Emosi, Pak. Sarene kon tuturamu iku yo ndablek, yo angel wis gak oleh main, tetep main perkiraane bojomu iki mang salah tompo. Lah, lah dikira awakmu mencolot liwat cendelo katik gawe tutup. Lah, nggih iku munduk-munduk, Pak. Lah, sapa wong mesti aku tak pacul. Berarti wong bingung. Awakmu iki kulino nggawani bekakah sumah kok doli. Lah, iki mau terus dikira kowe sing gawani buka kasoma tetep kepruk karo bojomu. Mangkane nomah karek ngiki. Yen entek mun kula dol. Lah iya. Nek wis kon nyadari omahmu kari iki, ya sik. Ya ayo sing diati-ati. Kabeh nek aja mbok terus-terusno kon main ngono iku. Oh. Terus niku sing ngati didelok sinten iki gek keluargane sapa? Han kenal gak iki pendudukmu? Ki ono-ono. Ya utang kula yo sampeyan. Lah kuwi umpama aku kaya yo ora apa-apa mak seneng aku. Heh, lho. Niki lak tiyang sing gambare tembok-tembok ente tulisane DPO niku. Wah, sok dicari. Buruan Mas berarti Mas. Daftar pencarian polisi. Mosok sih ya ansip. Yang tingali to. Buruanan Mas. Oh, iya iki lho. Nggih. Nek ngoten sing dadi uyak-uyakan saben bengi nggih tiyang niki. Sing gawe kirsa ning kampunge dhewe. Nggih mboten kampunge dhewe tok. Tangga separo niku nggih ngoten. Ya teko wong iki. Nggih. Maling. Berarti nggih niki tiange sing tukang. Lah saiki ya apa? Apike ya apa nek wis kaya ngene? Niki maling. Maling asli nggih. Wah, iki. Selamat, Dik. Iya, Mas. Dapat penghargaan. Penghargaan apa? Pak Lurah kemarin kan ngasih pengumuman. Sopo sing nyekel maling bakal oleh omat sak isine. Wes aku berhenti main. Ya. Berhenti main kan? Berhenti. Iki gak sengaja. Ya. Bojomu ngepuki maling padahal maling iki dadi oyak-oyakane wong kampung kene. Kampung mriki. Nah, awakmu tetep tak kei hadiah. Oh, hadiah. Hadiah tetep tak hadiah wong aku sing anu tanggung jawab kok bijak sana kok Lurah. Ya. Hadiahin apa niku? Loh. Sak jaluke. Loh. Sak jaluke dhek. Ah. Pokoke gak jaluke mudune lentang barek bulat. Betul. Wah. Muni saiki mas. Jenengan niku. Loh, nek ngendi kok? Muni saiki. Wis. Nggih, lan sing iki api ae dilapurno. Dilapurno kedadean iki. Oh nggih. Ya, niki sisan gawe niki mengke di gowo mon teng polsek. Lha mboten sanderek. Nek awakmu melu kan. Tetep melu. Kanggo saksi no. Oh, ngoten. Kedadean iki cek ngerti asal usule ngono lho. Oh nggih, siap. Perkembangane cek ono. Ya sih? Nggih, napa video call ngoten mawon? Mungkin. Lho kok video call? Ora iso. Ten saket langsung. Call semet, yo gak oleh tetep iki urusan hukum. Siap, nggih. Ayo digowo. Oh, nggih, pun ngoten mawon. Ayo, ayo.
Un, gue rencangin.